Assalamualaikum teman-teman, bersama Mbak Dedi di Kaliwetan. Wesa, wesa. Wes kono ambek atas kono. Itu wong Lebanon umba-umba kayak gini loh. Cantik, seneng atas di sini, seneng ya. Iya seneng. Oh, anak menes yang teka sing kata umba-umba. Pun monggo-monggo semangat. Wong Lebanon umba-umba ke Kaliwetan. Kerasa nih ki kayak umba-umba, saya kan gak ada yubi pane ya. Nopo wari? Enggak perai tok, wes gak nyambut gay. Enggak pun buyar. Enggak, assalamualaikum, salaman sih. Boten nopo-nopo, lo tambah diwisui. Sehat nih, sehat. Sampai yang jadi cari ini. Sinten? Anak ta? Enggak ta. Enggak. Nopo on niki ya tu kok ngomong iku. Niki lo nopo on niki. Niki ngoten ambil, boten rutu ambil. Lo Allah. Nah kok kak dibongkar pisanan dukur, ada sosok-sosok nih buatan kuat. Nggih kula sak janeng ya, kok sama niku isa. Kita, aku kati kok pojok aja pan, gue ngomong. Loh, sampai pun buatan kerja tak? Buatan punan. Temen tak? Nggih pun. Loh? Nggih pun buyar punan pun nyambut kaya ke oma mawon. Loh, lalak perai lah, buatan ganti nih dati nopo. Nggih, buatan dati nopo-nopo pun mendel kula tak niki tenggeriyo. Nggih. Loh, bapak niku sinten ta? Mun benten ten ta? Sinten? Sidik. Mboten nenten. Ibu ngenane niku nggih. Lho kok mboten di niki dirusak pisan, ditata maneh teko nisor nang dukur. Jane ngoten ta niki pun jatun. Aduh, lek ngono kok dilukis amprol maneh. Mboten kula cengkal mawon. Sajane kan dibongkar, ditata, nggih. Lah iki gak iso masang sampean ayo dipasang kendi. Wis gak sedeng. Ancene gak mesti isan ngono. Oleh duwe boten nenten. Lho, masak karek rene tae. Lho, lha mesan mesti kudu enten semene ta. Aduh mboten. Nggih. Wis pokok di iki dijokok kalengane, mari ditata teko nisor. Iki kepasang kabeh sampe nang dukur. Lha iki gak kepasang to, Lho. Kare 5 iku wis bek lho. Iki kepasang yuk. Nggih ajane iki detek ya. Anune niki napa niku jenenge kalengane niki detek katene nek mesti kula ngomong sepuro bae kula ngomong salah. Oh nggih sami-sami kula nggih ngoten. Bae kula ngomong salah sepuntene sing kuat. Jar kula sampun mboten bali desa ngono. Sinten? Oh kapan kula teng bali desa? Mboten. Sing dicari niku jar kula sampean. Mboten. Mboten Pak cari enten dhewe. Sinten? Kula dadi tadi wong ki oma mawon nganggur. Lho mboten ne. Jar kula sampean cari adik nang anu. Anak-anak nggih. Nggih ta. Nggih. Aduh, sampean nggih su niku sih jenenge. Nggih, Pak. Sampean jeneng ora wis tuwek lho, dalem pikun. Oh, wis dari durung lho wis tuwek. Anu pikun lali. Ya Allah, teman-teman. Sampean nomor pinten yo kan siji. Angge sampean yo kan siji. Nggih. Napina. Nggih, kula sing barep. Oh, bener. Adi sampean ndar cariin ngoten lho. Ya. Nggih. Aduh. Ampun. Ten kerjane enten pundi cariin? Benten griya mong. Nggih. Jek kula sampean adik ngoten lho, sampean barep. Aduh. Lah yen gak tau petuk ndar cariin. Ya sampean gak tau metu rono ta nang balik desa ta? Mboten, nang kula nggon de wasaan ta. Bae pas ono acara apa acara? Nggih acara sing menika. Sing menika. Ya napa hasil ini kok? Mari kok bisa akan kula tuwi lagen terus wong-wong. Kepinter kon. Ya oleh pahala enggak kula mari nyambut gawe kan nggih nadus. Suwe mboten kali nang niku sing nggih. Sampean gemen-gemen. Nah, iku. Kerasan. Gini kemal kau suka ini, kau seakan. Bukan seakan kalau dia oleh mari kerja kan enggak ada. Nang, aduh. Kau ngata saya gerocok rono.
Masyaallah. Nggih. Wis kula tak nutukake mlaku-mlaku nggih. Di sepuntene sing kathah. Nggih, kula sepunten kathah. Nggih. Ya napa niki? Wis wae ngene tok kita. Nggih. Aduh, kok setengah-setengah nyambut kae. Kalau pindho pale wong kula setengah-setengah. Nggih. Bareng sepuntene sing kathah nggih. Nggih. Monggo kula tak mlaku-mlaku cek lemes iki le. Mandar muga sing mburi mandar bener. Amin. Cari untuk orang mendekatkan satu lurah kok buat kan. Terang wayai. Parang gak? Yes, bener nih kata. Assalamualaikum. Salam. Kalau sini lu kok ngotot cari elo blok sih. Sami. Kita lanjut perjalanan teman-teman. Beduk-beduk, melaku-melaku seperti biasanya. Tapi biar nggak terlalu panjang sih durasinya. Video singkat saja Mbak Dedi. Kurang lebihnya mohon maaf. Semoga tayangan-tayangan video ini setidak-tidaknya bisa memberikan informasi dan menghibur buat teman-teman sekalian. Saya Mbak Dedi dari Watu Agung undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.